Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih kalih kalian kula Bu Muslihah wonten pasinaon basa Jawa. Dinten menika sinau ngenani cerita wayang Bima Pungkus, Dewa Ruci lan Ramayana. Tapi sing dibahas teng mriki niku mungkin damel ringkesan ngenani cerita wayang. Kompetensi dasarnya inggih menika menulis dan menyajikan sinopsis ya. Tujuannya siswa dapat menyajikan hasil tanggapan dari siswa. Terus siswa dapat mengidentifikasi nilai-nilai yang terkandung dalam cerita wayang. Niku tujuannya. Nah, mangke nulis ringkesan cerita wayang ngenani cerita Dewa Ruci ya. Nalika nyerat ringkesan cerita kedah tasih wonten sekawan unsur sing pun Bumus waosaken minggu kepengker nggih sing wingi meet up kalih Bumus. Nek sing dereng inggih menika sing boten saged ical saking ringkesan setunggal tokoh ya. Tokohe boten parang ical ya. Tokohe Bima nggih Bima. Nek tokohe Arjuna nggih Arjuna, tokohe Pandawa ya Pandawa nggih. Mboten tokohe Arjuna teng mriku malah Sengkuni kan benten ya adoh ada di Z ya. Terus kalih enten tema tema mboten saged robah, mboten angsal robah nggih, mboten pareng robah temane. Terus alure kedah sami. Terus latar utawa panggonan niku kedah sami, mboten pareng robah. Teng Ngalengka nggih Ngalengka, mboten teng Ngastina. Nah, niku nggih cerita Ramayana niku teng Ngalengka, anggere Mahabharata niku teng Ngastina. Kudu latare niku kudu pas nggih. Nah niku nalika damel ringkesan cara-carane ngringkes niku ajeng nyeritakaken malih tapi ngangge bahasa muk. Nah niku cacarane. Tapi sekawan unsur niki mboten pareng ical. Niki tulada ringkesan cerita wayang Bima Pungkus ya. Laire Bima wujude wungkusan. Ora ana senjata sing bisa mbukak. Kurawa uga pingin mbukak wungkusan nanging amung pingin nyirnakake Bima. Begawan biasa sakawisiking dewa mbuang wungkuse Bima ing alas Krendawahana. Bathara Guru ngongkon utawa ngengken Gajasena mbekak wungkusan sawise sesampune Dewi Umayyah ngladi kekuatan dening Bima. Gajasena mbukak wungkusan sawise Bima metu saka wungkusan, Bima kaget ya, banjur mbanting Gajasena. Rohe nyawiji ragane Bima. Bratasena utawa Werkudara utawa Bimasena utawa Bima anake Prabu Pandu Dewanata kalih Dewi Kunti nomor kalih. Sawise dadi manungsa seutuhe, ratu saking Tasik Madu njaluk pitulungan kangge nyirnakake raksasa Kaladahana, Kalabantala lan Kalamaruta lan Kalaranu. Sawise raksasa sirna kekuatane manjing jroning ragane Bima. Niki tulada ringkesan ngenani Bima. Kan alure ajeg nggih. Alure saking laire Bima ora bisa dibuka, banjur dibuka dening Gajasena ya. Akhire ratu saking Tasik Madu nyuwun pitulungan dening Bima. Ini kan urut nggih. Terus tokohe ugi ajeg nggih kuwi Bima. Tengriku Bima enten Gajasena nggih. Enten Dewi Umayyah. Nah niku tokohe tasih. Temane ugi tasih nggih laire Bima ya. Usahane bapak ibune kangge mujudake mbukak wungkusane Bima dadi manungsa seutuhe. Nah niki latare ugi tasih ya, alas Krendawahana ya. Terus niki ratu saking Tasik Madu niki tasih. Nah kinten-kinten kados niku ringkesan nggih. Nah dinten menika tugase
Dewa Ruci, nggih. Dianalisis unsure intrinsik cerita Dewa Ruci kados nganalisis cerita Bima Bungkus, nggih. Banjur dan niku kan saged dipikak ya nek sing sampun ngambil buku kelas sedasa niku sing baut nggih niku kacak 100 kali 21 nggih. Nah niku damelaken ringkesan ngenani cerita Dewa Ruci andhap menika. Nah niki. Terus lajengane wonten PDF didundut mawon nggih. Kados menika matur nuwun pepanggihan kalih Bumus akhiri alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.